Oke, jengklong. Lah jan piyaine nek disawang kododoan mboten pati ayune nek cedhak tambah elek. Ingkang iring kiwa piyambak menika senioripun Seniwati Dewi Mayang saking Laladan Pengkok. Nggih. Nduk Eka, jek ana wektu setengah jam coba kowe meduna rene. Kene ora tak dhukke ora ngerti dedeg piadege gedhe cendhek dhuwure iki sepira to jane nek mung nyawang mriki munggah ngono ya ndeloke nek piyayine ya cilik lencir dhuwur sak ora-orane ya 170 mesti. Lah, kene. Bocah kaya ngene kok uget-uget iki nek nang gentong sepira iki. Halo Pak D, Degleng. Sehat ya, Duk? Pangestunipun sehat tur ya waras. Alhamdulillah, payu urung? Apa? Wis payu rabi urung? Oh, dereng pangestunipun Pak D. Panjenengan ki ngendika kok apa uget-uget 170. Aku iki nek karo kowe ora tegel karo kanca dhewe 120 tak keke. Lah ya uget-uget ki wis bener nek 120. Ku nek 170 teko 2 meter wis ora uget-uget neh. Gendon. Nah, gendon trong lan lain sebagainya. Rada rono. Rono? Ya no. Iya. Jan matur nuwun ndaleme Pak De Pardi Kajang. Pangestunipun saged derek sowan Pak Pardi Kajang sekalian Ibu. Woh bathi kabeh iki. Bathi napa? Kajange sumbangan. Wah niki saking sumbangan. Lah grup Kajang ngeki loro-loro kabeh. Lah, Kursi iya ya do ngeterke dhewe-dhewe. Lah ngono Pak Pardi ki karya apa to? Krungu kabar iki jare mbayar mung tuku es tok. Iki nek enek nek ra enek berarti malah ra enek iki engko ya. Iki nek Pak Pardi ora masalah iki sing bathi malah anune ora Pak Pardi. Sapa? Sapa? Pamuji. Kok iso? Ini maklar sinden nih. Maklar enek Pak De Pamuji iki apa eneke kok kowe regamu 2 yuta ya keke 2 yuta. Ngawur aku 2 yuta. Pira? Aku ning kene nek ra 15 gak. 15 juta. Lho iya. Gatel. Aku gelunganku iki lho Pak De. Iki 50 juta ndengi ning bandara. Aku landing 50 juta ra tak keke. Sak ndase ya. Ana ndase aja mbok omongno. Wong gelungan kaya ngene kok 50 juta iki ora ketutan ndas apa ya payu ngawur ae. Lah ya mulane mosok aku balik ganti ndas truk. Ya sinden balik yo nggawa ndas gelungan. Iya. Jan alhamdulillah wah tamune nok. Pangestunipun luar aku yang anggere nyawang piyai-piyai putri yang ngiring manten tak delok iki. Wah jilbabe anyar kabeh. Anyar kabeh. Ngene klambine ya anyar meneh bengese anyar kabeh ora mesake sing lanang. Lho, iki contone iki. Lah ki lho deloken to ki sing lanang batik 2 tahun ora ganti. Lho ngetokke sing kakung kuwi lho, iki lho bojoku ayu. Bojoku ayu jagong dandan sing cantik lho, nganggo jilbab anyar, gamise anyar. Pi ngetokke nek kakunge iki ya sayang karo sing putri, ora kaya bojomu. Sayang ya ndelok-ndelok. Lah nek bojoku ngerti kok karo aku. Bojomu ning omah dasaran bolong nek diambung ngentut kae kok sok. Tak bumpeti ya. Coba diaturke bawa nak karo anak. Iya. Bawa. Iya no. Bocah kaya ngene iki suarane kaya apa ngono lho. Ya kaya ngene iki. Ya ndang ta. Suaraku iki wis enek sing nekoki. Piye? Mbak Eka iki ngadeg wong ndodok. Nggih, nuwun sewu Pak. Menika aslinipun kula menika Pawakan Klaten. Kok Pawakan Klaten apa? Ceper. Oh. Waplok lho. Asem iki. Enek awak yukur iki. Ya disyukuri ndok wis. Wis rasa ngombe obat modot. Iya, rasa ngombe obat modot. Aku dengi dikon tuku obat tinggi karo Pak Pardi Kajang iki. Mereke apa Pak? Ngono obat tinggi. Rondap ngono iki. Obat suket, Cuk. Ngawur. Dadi kira aku iki tinggi ning kasur apa piye kok iso. Coba diaturke bawa. Anyel kok iso. Nggih. Ning di bojo ngene iki malah ngirit. Kok iso? Tuku kain ra nek sak meter dadi. Lah iya nek aku iki sing repot malah aku iki duwe bojo kowe iki, Dik. Repot. Leh buntel kuwi piye terusan nek kowe iki? Mayit ya Maksud iki didendekne klambi. Ya ora kok buntel kuwi. Aturke bawa siji coba diaturke para tamu. Nyuwun pelok 6 ipun nggih, Mas. Pelok 6 apa slendro? 6. Oh iya 6. Yes nyanyi ngendang dhewe.
Sregep. Ya, anggere nek 200 kok ya mangkat ya, Kak. Sesuk aku isih ngusungi kajang barang iki. Coba ya. Rina sayaka rasa Pak Cip gedek-gedek. sinten? Bose Jati kaya ngono. Wah, jan bocah kok suarane kaya ngono. Mbisi aku to Gleng, tulung ana piye carane dhuwur. Tak kandhani to kowe ndek mben. Piye, Pak De? Kowe nek pengen dhuwur melok aku gampang. Subsidi makanan sing bergizi. Apa? Kaya to pare welut dawa. Oh, pare welut. Cememes ya dawa. Nek pancen kuwi ora iso modotke nganggo welutku. Welutmu ki ndekne aku dilapori Pak, dilapori Bude to. Ning omah ora iso obah jare digecek ndase. Lah nang omah cope selek kok. Lah nek iki rak cope apik. Ngono. Iya, ayo. Iya. Muga-muga perangkat mudin ki diangkat neh ngono. So iso kasempatan dadi mudin nggonamu, Kak. Sok Pak Mudin. Heeh. Ya amin. Cara mbungkus kowe tak wet-wet. Kok iso mbungkus sih lho? Yo nek tak wae cara. Nek diwet-wet piye carane? Diwet-wet di piye? Ya ditutup buka neh. Tutup buka neh. Niki aku ngomong karo sing do teko-teko lha niki rada angel kok wong buntelane angel aku ya ngono. Sesuk tak wae cara Pak De. Piye? Kowe sesuk ngomong karo Pak Mudin. Yo mudine aku kok. Maksudnya lho, lah tapi mosok kowe arep buntel awakmu dhewe. Buntel kowe. Ya aku karo kowe iki lho. Besok kowe nek kon buntel apa omong Bude omong Pak Mudin. Tak wae cara. Piye? Dibuntel nganggo godhong gedang. Wah, lepet ya Kuwi kok awakmu wis bebas dari hukuman, bebas dari hisab malaikat. Kok iso? Wayah bengi-bengi malaikat teko, jluk ana ing jero kuburan, buka awakmu. Heeh. Lah kok ijo godhong gedang, iki dudu mayat, iki lemper, malaikat balik neh, Pak. Balik. Oh iya, pinter cangkemmu pinter. Apa ya nek malaikat kok mung diapusi godhong gedang iki kaya malaikat kok malaikate keton SLB ya Iki cara. Cara-cara ra genah. Ayo. Marai. Ora ngelingke asem iki. Kapan Iya. ya? Kapan sumanding sisihmu Aku asline anyel karo Pak De Pardi sing di omah ya. pripun? Nggur nekakne kae 2,5 juta. Atase Chandra 1.500 sing nganti nglesot. MC gambleh kae esuke 300. Pak Pardi Kajang kuwi. Gatel nyawang tugelan boto kaya ngono kok 4,5. Sekarang kita kesini dulu, jejer dulu. Nah, tidak teka iki. Oh iya. Tidak tekai. Ngono ae. Dadi ngene lho. Pak Pardi Kajang kuwi piyai sing wis menep sing wis bijaksana dalam menilai sesuatu. Kae to sindene Ayu Lencir Kuning Mbak Dewi Mayang karo Dek Mayang Anjarsari. Iya. Lah, siji MC-ne kae sapa to? Gegleng no. Gedhi dhuwur. Bagus. Nah, 300. nah. Lah ya, pamane kae sing diajeng 3 juta. Mbak Dewi Mayang 5,5. Kau uget-uget tak wehi 15 juta. Perkarane ngopo? Ben iso nggo tambah tuku gizi, ngono lho. Oh. Ben iso padha kancane. Iya, berarti iki anu modele model kasihan. Kasihan piye? Lah ya mesakne to ben iso modot kuwi Ya ora perhatian. Oh iya. Ngono lho. Iya.
kebablasan. Aku ning ngene iki kadang ngentek nabab dhewe. Lah iya, kebablasan. Melu ndedonga muga putrane Pak Pardi iki taruna ngungkuli bapa. Amin. Besok yen wis dewasa iso ngguruki pake. Nggih. Taruna ngungkulana bapa, mikul dhuwur mendem jero. Lah iya, anak sing iso ngguruki wong tuwa. Kok iso nguruki tegese iso ngangkat derajate wong yang sepuh ngono lho Pak De. Tegese ngguruki iki ngguruki donya. Amin. Ngguruki kamulyan, ngguruki kabekten. Ora kok ngguruki lemah, tembung ora nyandak blas. Nguruki kok iso. Oh, lah ya nek ngguruki kamulyan yo ngerti dhewe, ngguruki donya karo wong tuwa iki lho ngerti dhewe. Oh iya ya. Entekno. Iya iya. Tekan iki. Yen wis rina enggal ratri kang Jan penak tenan entekno iki mau wis didhawuhi karo Pak Deku dicepaki 200 kowe balik munggah engko karo ngendang. Waduh, karo ngendang. Iya no. Pak sinten? Asmane Pak sinten Pak Bapak? Pak Simin. Pun dicepaki. Mboten lah Simin MC mboten. Jenengan Pak Simin ki ya. Nek Simin niku apa nggih niku. Pun dicepaki. Wis dicepaki. Pak Simin wis nyepaki 200. Sing anu lenggah wonten anding cagak niku Pak sinten? Pak Cep. Pak Cep. Pak Simin 200, Pak Cep mosok gak pekewo. Alah jatine rong payu nek Pak Cep kok ya. Ayo ditutup. Pak Dedegleng. Mong sliraimu. Sliramu. Kok sliraimu, raimu dhewe ngono. Apamu sliramu ra nderai piye? Sliramu. Mong sliramu. Muga Siti ra ndelok tangan nyekel bojone wong iki ra ya. Yo tanganmu ki Totalitas kerja ya. Iya, tanganmu ki kok gedhi-gedhi kok jahe ta, De. Wong edian tangan kok jahe apa. Ya. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lair Jan marem tenan, marem. Ya, iki kunci motor, Pek. Iki kunci motormu. Wong lanang iki angger marem apa-apa los. Kuwi kunci motorku, Peken. Alhamdulillah, terima kasih ya Pak Ya, De. angger iso nggo dhewe gonen mulih. Lho nyapa ra iso? Bensin entek. Emang ra sida. Lah iya nek Wis setorane rong lunas. Gotongan gotong Megapro ra tele-tele. Langsung. Monggo Pak De, iki salaman karo Pak DC Oh, Pak De ngendang Gimin. iki dijatah kok ki mau. Nggih. Nah. Kula iki kauget-uget Pak De Gimin. Pau kedawuhan panjenengan kapurih menapa? Ngendang. Oh, kula ngendang. Lah sawere endi? Diwalik Pak De, malik apa ora? Oh, dadak anu mendet. Nggih pun mengke mboten sah sawer. Transfer mawon. Lah kuwi lho. Lamber karian nggih. Ya, ben diwalik. Wong ya pamundhute pengiring iki ya kudu dituruti. Ya, munggah sik ya. Dong karuang aku nuntun bojoku setahun. Ya ini nuntun Ika Pindho isan. Wis kopiku langka ana gak apa-apa. Iki aku ngendang kene. Ya nuruti iki. Ya. Terus yo nanjake bayaran larang kok. Kok larang terus entero. Kuwi memateni pasar aku kowe. Sesuk melok aku ning Banjarmasin. Tanggal piro? Tanggal 7 wulan 6 nek selo melu rono. Ya selo to, arep tanggapan. Ora Ngopo? transmigrasi. Neng kene wis ra payu e. Ya
Engko tanggal 15 Juni kosong pera? Kosong. Podo. Gatel. Ayo, langgame manut monggo. Mau digawe sragen iki. Iki sing sak ramban aku nyuwun tulung Mbak Dewi. Oh iya. Mbak Diajeng. Heeh, Diajeng ae. Sing seramban tak aku karo nembang. Oke, siap. Iya. Apa ya, Mbak? Lah panyuwunane napa Pak De lagune? Ora njaluk sing penting ngendang tok. Oh iya. Ninggal kata. Iya. Iya, kuwi. Yen senawang ana mitra sapangi sing ranan tresna janur kuning langkung sapa wengi sing ra nandang buyung rasa tresna nanging aku ra bisa duweni dadah kates dadi jati setetes tresna kanggo tambah ati pamujiku wong bagus moga selama senadyan aku wong ora duwe Sokenya Indonesia istimewa ayo jayan ke deka oke persiapan yen sinawang ana mitra sapa wengi sing ra nandang tresna alayung kuning langkung sapa wengi nandang buyung solo rasa tresna Nya apa? Wong wadon sing multi talenta nek kaya DK ngene iki ada dua sisi. Sisi
napa Pak De? Kebaikan dan keburukan. Kok kebaikan keburukan? Tegese kebaikan kowe dadi wong wedok iso nyambut gawe dhewe, iso golek pangan dhewe ora njagake wong lanang itu adalah acungan jempol 4 untuk Mbak Eka. Ya. Ya sisi buruknya. Sisi buruke? Biasanya anggar wong wedok iso golek duit dhewe, golek pangan dhewe ora njagake wong lanang senenge ngidek-idek martabate wong lanang. Wong lanang ora kajen, wong lanang nang omah kon umbah-umbah, wong lanang kon ngomong anak, wong lanang kon blonjo. Kaya to? Aku. Ngalami aku. Aku anggere esuk anggere wayah kon meme. Isin omahku sedak dalan. Ora usah curhat. Nek peseng tak peme iki nggon handrok ngono ku ya matuk, klambi ya matuk, bareng jero. Gatel aku. Ngene aku anggere arep angkat gini-gini. Ya Allah, aku sedak dalan. Bolong piye? Lah nek ora bolong nek dinggo. Iya. Sesuk iki mbok De aja mbok nggoni androk. Gak, tak tukoke lambi Yukengsi sana. Yo katoke sesuk tekono kuwi lho sing anu tayet ben dinggo senam budhe ben langsing ngono lho. Wah, tak tukoke sing kelet-kelet katok kelet. Wah, jan pateng pecotot kabeh. Iya nek aja kleru aja anu sesuk kei model tayete mburi gambari reok. Tak gambari ula ndase ning kene. Ayo, tutup. Yo. Bacot nggih. Tresno iki ora mandang. Saya sune, saya maranyeksa. Yo ngalah. Yo ayo le Baika kok rasa kondur karo Mas Imin